para sederek pasamuan ingkang dipun tersenani dening Gusti wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantoro Kulau Pendeta Yahya Terto ngajak kita mau coba barengan soko lelakone para rasul 11 ayat songolas tekan nem likur sinau soko barnabas lan kawoco ayat pat likur tekan nem likur para rasul sewelas lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun papat Barnabas Wiwi wong becik sing kapenuan ing roh suci lan percaya akeh wong sing merga piwu nuli padha percaya marang Gusti Yesus sakwise kuwi Barnabas nuli lunga menyang kutha Tarsus nggolekiaulus bareng wis ketemu Saulus nulih diajak menyang kota Antiokia. Barnabas lan Saulus ana ing pasamuan kono, mulang wong akeh nganti setahun lawase. Ya, ana ing Antiokia kono, para murid Gusti Yesus wiwit disebut wong Kristen. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabdo pangandika lan ngistakake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sederek jeneng Barnabas kurang dikenal menawa dibandingke karo Markus sing nulis Injil Markus utawa Saulus sing mengko kasebut Rasul Paulus. Nanging lelakone para rasul nyaritakake menawa Barnabas iku sing nuntun mulang lan nyantosake Markus lan Saulus mengkone bisa dadi rasule Gusti Yesus. Barnabas iku jeneng asline Yusuf wong Lewi saka Pulo Siprus. Kaparingan jeneng Barnabas dening para rasul sakwise dheweke ngedol pategalane lan duwite diaturake minangka pisungsung marang pasamuan. Dene tegese Barnabas iku panglipur. Barnabas kautus dening pasamuan Yerusalem tindak menyang kota Antiokhia nyatuk sakage para wong sing lagi wai pracaya lan ngampani Injil Gusti Yesus ia ing antarane wong Yahudi lan uga sakjabane wong Yahudi Barnabas nggole saulus ing kutha Tarsus diajak menyang kutha antiopia sakjeroni setahun bebarengan memulang pasamuan lan nyekseni Injil Patungilan murid-muride Gusti Yesus ing kutha Antiochia iku wiwitane padha diarani pasamuan Kristen. Ing sejarah pasamuan ana warga sing gayatine Barnabas ora kandhang ora kondang jenenge, nanging sejatine gedhe pakaryane anggone nuntun memulang lan nyamektake pemimpin ing pasamuan. yatine Saulus sing mangkone disebut Rasul Paulus lan Yak Johannes Markus sing menggone nulis Injil Markus. Ora pati dikenal apa maneh misuwur iku ora apa-apa. Sing penting bisa nderek ing pakaryan leladi lan dadi berkah ing patung dilan pa Gusti. Amin. tuntunan kanggo nyuraos Minggu ngarep selawe Mei rong ewu selawe. geka Cipurwantara mengeti sangang puluh lima tahun atege Pasamuan Wiwit baptisankabisan lan telung puluh tahun kah dewasan Pasamuan. Ing gesang panjenengan sinten warga ingkang boten kondang jenenge, nanging estune sampun diagemm dening Gusti kangge makaryo lelati. amrih Santo saning pasaman. Semoga kita bertemu. Duh Gusti, kau lo akan berkah. Dateng poro warga, ingkang sampun derek, ing pakarian lelati. Supados sageto sarono kasantu saning gesang pasamuan. Wontening Gusti Yesus. Kawula lo mtetungo. Amin. Para kerek megaten renungan patinan, Mugi gusti paring berkah demateng kita seterio. Amin.